Nembe wae Kakang Gatut katetepake dadi ratu ning Pringgondani kedadak ripalungguhan iki ana sing ganggu gawe, ana sing ngaru biru. Mungsuh sing abot ki pancen saka njaban negara, ning luwih abot meneh ya kuwi yen mungsuhe sajroning keluarga dhewe. Kakang Antarja ora trima kowe dadi ratu wiwit tantang gelut kepiye. Saktinira sang peke ing ucaran wang-wang samu berkenjang pak pong Warudaya. Kawula nuwun sewu Adi Guru. Kakang Gunaresi narada kados pundi Kakang? Kalian matur lan atur uninga. Ingkang wonten ing ngarsa paduka menika jagonipun para dewa pun tetuka. Ingkang sampun kajedi wonten madyaning kawah Candra Dimuka. Lare menika dipun jenang mawi saliring dedamel. Pusaka kadewatan sampun manunggal wonten angganipun kadosta gada bindi tombak Candrasa Trisula keris suksara denda cundrik lan sanes-sanesipun dados tetuka menika saranduning badan dumados saking tosan lan waja ototipun kawat balunge wesi rikma pamor sungsum gegala netranipun kumala lidahipun jingga waja salaka menur jangga suksara pun pundhakipun denda dada blebekan waja lengenipun bindi sikutipun petel epek-epek cakra driji gunting dengkulipun paron garesipun linggis delamakan pacul tungkakipun wadung uyuhipun endrem niki. Inggih mekaten Kakang, inggih di mekaten. Inggih. Pranyata lare menika sampun jejaka gagah prakoso. Kenceng kumenclang crapang gumbalane. Polatan ngengkreng jenggureng nanging lamun pinandeng katon bagusi. Kakang Narada punapi di. Kula inggih sampun paring busana pengageman kadewatan dumateng tetuka. Cacahipun wonten 3 ingkang sepisan caping Basunanda, angka 2 Kotang Antakusuma, angka 3 Kasut Pada Kacerma. Dene daya kekiyatanipun caping Basunanda lamun den agem nadyan udan nurakudanan panas datan kepanasen. Kotang Antakusuma menika karasuk saklebetipun kulit sak njabaning daging. Daya kekiyatanipun bisa mabur tanpa lar, mletik tanpa sutang, ngambah gegana tanpa beda wonten ing daratan. Dening kang angka 3 nenggih Kasut Pada Kacerma menika dumados saking walungsunganipun Sang Hyang Nagaraja. Daya katiasanipun lamun ta pinuju ngambah gegana mangka ngungkuli lemah sangar kayu waing lan pendhita tawa yektinipun badhe tawar tan kasangklat ing pangaribawa. Mekaten Adi inggih Kakang. Malah sisandamel Kakang Narada. Lare menika ugi badhe kula paringi pusaka nami nenggih Raden Gatotkaca ya Guru Handaya ya Purbaya ya Inten Simbarjo. Gatotkaca tegesipun Kempara Guru, Purbaya tegesipun ageng panguwasanipun, Inten Simbarjo tegesipun pepetinganipun para prajurit utawi senopati Kakang. Upamenipun kula badhe ugi nderek paring pusaka nami dumateng lare menika
kinten-kinten pareng napa mboten adhiku? Inggih kedahipun kados mekaten Kakang. Nggih. Paduka sampun paring pusaka nama dhumateng lare menika ing cacahipun kathah sanget. Mugi sineksen jagat saisinipun Gatotkaca utawi Tetuka menika ugi kula paringi pusaka nama nenggih Raden Surya Narada. Raden Surya Narada inggih pun Raden Suparna utawi Mbahna ingkang tegesipun duwe kadigdayan banting raga meres kringet kangge mulyakaken dhumateng anak turunipun. Wonten dawuh Kakang. Nadyanto gagah prakosa bagus pideksa ning emanipun lare badhe kula undangaken bledhek supados ngisi dhumateng kekuatanipun Jabang Tetuka utawi Gatotkaca. Mawur mangawur-awur ora tengaraning ngajurit gong maguru gongso tetek kaya butula sembah pangabekti kula kunjuk sandhap padha paduka pukulun Astungkara sidam sekaring bawana langgeng ya Tetuka Gatotkaca wis ulun tampa pangestu ulun wae tumrapa kelawan jeneng kita kula pundi mugi andadosaken jimating gesang kula kalilan kula cumadong dawuh menapa ingkang kedah kula tindakaken kula Ripalungguhan iki aja wedi kangelan Gatotkaca jeneng kita wis tumuding ketibaki pumantra mula kang mangkono enggal lumawata marang madyaning repat kepanasan angkara murka ingkang nimbrung Suralaya ya mung Gatotkaca ingkang bisa ngrampungi tatahing pangestu mangka sang rudra satunggal mangawur-awur-wurahan ngaraning ngajurit kong maguru kongsa teteka ya bu kula war pancriten turak gesti
kata ingkang waca layu Kakang Antarja yektine isih gedhe rasa katresnanku lan bektine adimu Antasena marang panjenenganmu. Kowe iki dulurku tuwa, kowe wakile bapakku. Mula yektine saru dinulu lan ora trep mungging tata krama yen nganti aku wani malang kadhak kelawan kowe Kakang Antarja. Ning Gandeng Ripalungguhan iki wis wegah nampa wewarah nampik marang pitutur becik. Ripalungguhan iki tak ajangi karepmu piye? Syukur lamun to kowe nggugu karo aturku eling karo Purwoduksina, gelem bekti karo bapak lan ngajeni nyengkuyung karo adeke Kakang Gatut. Ora perlu Ripalungguhan iki wis blangap-blangap kaya pengkono kang dadi ucap. Kowe tetep dadi pepalang. Sapa wae sing ngaru biru anggenku bakal wani karo Kanjeng Rama Werkudara lan uga murungake adeke Gatotkaca dadi ratu ning Pringgondani. Rawe-rawe rantas malang-malang tatas aku wani karo kowe. Maju apa ngarsa. Ayo Kang, dengo sing dadi kondo.
kandroning kewa mandika selang padhangipun kang ketaman Braja wah landalah ora kena diman tenan kuwi Antasena gleleng pacakmu ngendel-ngendelake wani karo wong gerah gandeng witiga karo aku yo tegel karo dapurmu aja kaget gigit siung pengapit ra pedhot gulumu gurone batangmu jagat Dewa Bathara ya jagat Mangestungkara babar pisan ora nduga mana nek kaya ngono patrapmu Kakang Antarja ing atase wingi satriya sing kudune kebak ing reh tata krama ya gene kowe ninggalke jiwa kasatriyanmu nglokor metu siungmu gigit marang janggaku yen ndak tutupne tan murung aku sing bakal kejoderan Kakang Gatut iki piye iki? Kakangmu nek kaya ngene iki piye iki? Sancot gumregut ngambat watang ora basa mungsuh tangkep bojo kantaran bau sayekti ngolino prateng lampus ibarate wong nyabrang kali Ripalungguane iki wis kebacut kebes tekadku ora bakal mundur nadyan kaya wong ngapa lan kepiye tetep bakal nyuwun adil marang Kanjeng Rama Werkudara sisan gawe lelakon iki bakal gawe rame Anggara kasih adikku Gatotkaca Dewi Suda dadi ratu ning Pringgondani. Gatut, kowe kena dadi ratu waton pinter nglangkai bangke ning Antarja.
para punden ingkang kepareng rawuh wonten setinggil negari Pringgondani. Kula pun narimbi kalilan badhe nderek matur mliginipun dumateng paduka Kanjeng Eyang Wirata Prabu Matswapati. Kula nyuwun senjata pitulungan kula aturi mratitesaken tumrap lumadining wisudan anak kula pun Gatotkaca Ripalungguhan samangke. Matswapati kakekku Maragage sebulen nganggo donga panjurung kanggo nyembuh marang kasantosaning jiwa tetuka. Waladala. Ya Nger, arimbi kelawan Werkudara mesti wae bakal ndak endahake. Kawula nuwun sewu sedaya para lenggah, para raja Narpati Sentana ing negari Pringgondani. Ripalungguhan samangke kula minangka talang atur saking putu kula arimbi menapa dene Werkudara. Yektosipun namung badhe minangkani menapa ing dados panjriting sagung para kawula dasi ing Pringgondani ingkang sampun nunggal swanten golong geleng gilik sedyanipun rambah kaping kalih anetepake ing Pringgondani. Pramila saking menika kula pun Bagindo Matswapati ngengeti nimbangi satemah amutusi bilih Ripalungguhan samangke putu kula Gatotkaca kula wisuda lan kula tetepaken mangka dados ratu wonten ing Pringgondani kanthi ajejuluk Prabu Anom Harya Gatotkaca ya Prabu Kaca Negara. Sanget ngaturaken panuwun dumateng sedaya para punden ing sampun paring panjurung pangestu sumrambahipun sedaya para sentana malimbaripun dumateng para kawula ing kukuban Pringgondani mangka dados narendra wonten ing negari Pringgondani. Kula nyuwun pangestu sarta panjurung yektosipun sak pinter-pintere ratu sak prigel-prigele Narendra boten badhe saged tumindak menapa-menapa menawi boten dipun surung sarta sinengkuyung dening sagung lapisaning para kawula dasih. Mugi-mugi kanthi adhek kula wonten ing Pringgondani andadosaken adhem ayem tentrem raharja niring sambi kula ing Pringgondani.
dene utamaning nata berbudi bawa laksana lire berbudi mangkono pun sewu kepeksa Antasena ngganggu gawe lan uga mecah marang kawibawan nedeng-nedengi wisuing gondani mligine marang panjenengamu Kakang Gatut kejaba aku nderek mangayu bagya mbok menawa bener pangandikane para pinter Kakang Gatut tak ngibaratake kaya wujute wit-witan wit yen saya gedhe lan saya dhuwur mesti saya banter angin ingkang bandang antrajang buktine apa nembe wae Kakang Gatut katetepake dadi ratu ning Pringgondani kedadak ripalungguhan iki ana sing ganggu gawe ana sing ngaru biru mungsuh sing abot ki pancen saka njaban negara ning luwih abot meneh ya kuwi yen mungsuhe sajroning keluarga dhewe Kakang Antarja ora trima kowe dadi ratu wiwit tantang gelut kae piye karepe wang-wang kunta kumpul patang ketikang sayang gongkara keadanira mobat mabit mulat bang halingah linguk woh sumbar minta lawan di Kakang Mas Arya Sena mboten padang parandini malah saya peteng mboten udar parandini malah saya ruwet patrapipun Antarja menika sami kemawon nyempyokaken tirta letuh dumateng pasuryanipun tiyang sepuh kathah para punden ingkang sami jenak pinarak wonten Pringgondani parandene dipun gura-gudha kanthi patrapipun Antarja ingkang semunipun balila menika kados pundi Kakang Mas wis karepen menungso ki pancen tipake padha lonjong ning kala mangsa atine pancen ora golong bener sing diucapake karo Antasena ki mau Gatotkaca anakmu ngibarate kaya wit-witan sing dhuwur lan gedhe mesti saya kenceng angin sing trajang ning nadyanto paribasan wit mau diterjang dening lesus nglir pinusus nanging lamun to oyote kuwi bakoh oyot ki tanpa beda kaya tekad ingkang suci lan luhur sepi pamrih rame ing gawe kira-kira bakoh apa ora oyote kanggo nyaga adeke negara Pringgondani tumrape anakmu tetuka iki mengko yak langing kalang juana gelar panca montaran dino lera kakuneng wong sarapetan padang kasar lan pacaring
panglenging driya mangu-mangu nen yen tantulusa mengku sang Hyang Utama sarawipun Kakang Antarja wonten ing Pringgondani kula ingkang rayi ngaturaken sumengkeming pangabekti mawantu-wantu kunjuk Kakang Mas. Ora perlu kowe bekti karo wong gerah. Yektine kowe mung ngece karo adeke Antarja. Gembelo sirahmu. Kowe kegeden rumangsa. Dupeh kowe wis dadi ratu rambah kaping pindho ning Pringgondani banjur gleleng kang dadi pacakmu Gatotkaca. Nyuwun pangapunten ingkang jengandika kersakaken kados pundi. Yen pancen tetelon jenengan ngersakaken jumeneng Narendra wonten ing Pringgondani, yektosipun kula ikhlas lahir batin lila legawa. Monggo klaturi lenggah dampar Pringgondani. Tangeh lampun aku sedadi ratu lamun to isih meger-meger. Aku gelem dadi ratu ning Pringgondani ning tumbaling glundunge sirahmu Ripalungguane. Aja kaya wong pepinjungan Gatotkaca. Iki ana alun-alun iki negaramu Pringgondani. Ya gene kowe tak ajar mung meneng wae, malah nyembah sesendokan karo Antarja karepmu piye? Nuwun pangapunten Kakang Mas. Paduka menika kadang kula sepuh. Paduka menika wakilipun. Aja ngono gunemu. Ora perlu semuci suci, ora perlu kakean cangat. Nadyan kaya ngapa lan kepiye aku ora lila. Yen kowe dadi ratu ning Pringgondani, bapak Kaemban Cindemban Silagan. Tur kowe ora patut dadi Narendra, ora patut disubya-subya. Merga pancen bapak kae menungsa ning mbokmu ki buta cangkeme. Sing tak enteni mesumu. Kowe anake wong tugelan. Pakmu pancen menungso, mbokmu buta.
Wih. Ah. Wah. Yeay. Wah. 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 Sing tak enteni iki. Aku Ripalungguan iki marem merga ngerti karo trajangmu. Kanthi kowe duka yayah sinipi nesu kaya ngono. Malah gampang anggenku ngrubuhake. Gigit siung pengapit pedhot kulumu. Ayo wong Pringgondani maju bareng. Oh, Kakang Gatut.